yang boten purun ngaji pun cutel kok ngaji niku diumpamake kaya sekolah sekolah lulus TK terus wis mokel bagawe usah nggon-nggon ya sing di umbano sing dikundangno rumasane ijazah TK paling dhuwur-dhuwur ora ngerti nek dhuwure TK niku ana SD, SMP, SMA. Jadi wong nek ngerti ngaji, lagi dasaran terus leren gak ngaji. Bah rumasane sing ijazah SMP, SMA niku sesat. Apa sithik anggere gelem ra iso ngalim kudu mutaliman, ora mutaliman kudu mustami'an banjak-banjure. Anggere ngono ya wis rusak sesat yang ngono ora ngerti nek jek nek bahasan sing wis luas babagan ilmu ono tentang ilmu sosial tentang ilmu sotore tasawuf ono syariat fikih sosial fikih perdagangan liyane selagi kita sing perlu ngaji insyaallah untuk kampulan saking Allah ibaratnya mawon ibarat contoh jenengan mawon bersani krikil pedi krikil itu nek krikil itu sak gembuk tawa-tawa aku kon kurang kira gelem ya Pak tukel tuku kilo sak gembuk sak kilo 5.000 wae ora kira nek gelem to tapi nek krikil ana sak jungkut kawor beli mesti ditimbang karo beli karo barang regane iya toh mamane nek pikir kawat beli kawat beras kan ditimbang kawat beras regane melok regane beli larang pikir loro telu kawat beras regane larang lan nek pikir jen beli tok kan kilo pikir tak gem tuku 10.000 dento tapi mboki tapi nek kawat barang apik kawat beli kawat beras kawat ketimbang beras kawat beli melok larang kula jenengan misale rusak dadi wong apik nemen sering apa ngapi melok asin di Gusti Allah melok dirgane Gusti Allah mana majelis suwijine majelis iku digoleki malaikat ana malaikat sing ubung goleki nang bumi innalillahi malaikatan ya malaikatun yatufuna fil ardh Gusti Allah iki duwe malaikat sing ubung nang bumi yatufuna fit turuqi lakune dalan-dalan goleki wong sing zikir nang Gusti Allah wong sing bodoh udingan nek wis ketemu udah di lapurno udah dicelukno barang-barang iki lho sing goleki nang kene terus didhawuh Gusti Allah nek hadis itu hubungan mati wong sekarang kae ini wong sekarang nek padha nang karo lapo malaikat Gusti Allah maha pirsa cuman redaksi hadise ngoten sami ngagungake jenengan Gusti sami zikir jenengan sami maos Quran. Lah wonge apa tau ngerti aku mboten Gusti pendane atau ora kepethuk aku mesti saya nemen dikire. Terus singkate hadis Gusti Allah ndawuh ngeten. Sing diwedeni ngomong kae apa kok padha ngumpulke sing paling diwedeni apa? Sing diwedeni dhewe Pak Yai Padawi napa? Kagian utang. Tanggal 1 sing diwedeni ya ngono. Aja tanggal 1 sik ya tanggal 22. Malaikate jawabe ngene ora kaya jawabe wong kene diwedeni nek wong sepatona. Sing diajri neraka jenengan Gusti. Nek neraka gak wedi ya wong sepatona kok wedi. Bener kau di selawai kau salate kau bodoh blak-blak kan benar. Ya khafunan nar ya Rabb bodoh wedi neraka jenengan Gusti. Lah kowe kok tau ngerti neraka? Tau ngerti neraka jadi. Tau juwai kompor ta dulu urung tau kompor kan kok juwai. Padahal iku nek tau nang neraka sak menit wae ceritane riwayat niku. Cara juwo nang jero kompor mekan iki terus turu ngantuk panase neraka iki. Cara kok mau dimplungno jahanam sak menit dibukno nang geni donya niku
ngerti aku kok wedine neraka ndandek. Urung tau ngerti neraka kok wedi temen. Pindah neo cara tau ngerti malaikat. Mesti saya nemen oleh zikir, oleh ilmu, oleh ngaji, oleh ngebuh oleh aku. Lah sing paling dipingini apa Kak malaikat ditakoki mboten malaikate sing ya tuh nafik torik mau. Sing dipingini sing paling dipingini wong kono kae apa sing padha ngumpul kae. Sing pingine apa? Apa bahasa Jawa sing dipingini. Dia tuh kayak ora wani mangan sate. Ora wani mangan apa jenenge gule. Ditukai tipe-tipe dimeki artis tukang anu sanjawet iku deh. Kok disenengi. Jawabe malaikat ngene ora duit sing dipingini. Wong duit iki apa lho utang duit iki ate dimeki. Anu perek-perek banget dimeki kuwi gentenan. Lah iya dimeki ya tukang daun, ya tukang blanke, ya tukang joget, ya tukang mabuk iki tipe dimeki wong akeh senenge lah. Lah jawabe malaikat ngene. Padha pengen swargane jenengan Gusti. Apa wis ora ngerti swargaku? Dereng Gusti jawabe malaikat ngoten. Pindah neo cara wis tau ngerti swargaku mesti saya temen ibadah. Terus kan gakno malaikat wong-wong kae kabeh dosane tak sepuro. Cara basa Jawane kan dosane tak sepuro kabeh. Terus malaikat kono tapi iki redaksine ya sore kan ngeten redaksine. Bunda Khadijah kota Ondiaro. Tadi mriku wonten wong sing salah nggon Gusti. Lek mara niku mboten niat ngaji. Wong iku bledeng niyum nang kono utawa mara nang kono dadak dipaksa jak ngaji. Utawa niate pengen golek emplok-emplok ya Gusti. Mulane tak critakne kaya dene diwak apa jenenge krikil awak beli mau. Teng mriku ana wong salah gawe salah panggonane ati ra pengen ngaji. Niate niku pengen golek emplok-emplok utawa ngiyup. Terus Gusti Allah dawuh Gusti Allah. Wong sing ngawur wong apik-apik. Kaapiane wong sing diwori iku bakal iso ndadekake wong sing elek mau katut dadi apik. Kaya krikil awak beli. Akhirnya didol karo ditimbang kaya larang kabeh. Niku untune kula jenengan kumpul nang jenis sing apik, bangunan sing apik ngeten iki. Bocah apa nek kumpul wae buandar sikutan, buandar rek-rek, buandar gue. Mbok sampeyan alita setelah itu lho. Wah, jebul tahajud wong udah brus tak ngono. Asline yo hobi rek-rek hobi nyawer. Nang ora wong elek kaya wong nyedak. Aduh, nyedak padi besi nang cedake iki mampu apake besi, mampu apake geni, mampu klipe keluke. Sapa nek wong apik-apik kaya cedak bakul ngowangi. Umpama ora tuku, umpama ora njaluk ora diwene minimal mampu wangine. Ngoten alhamdulillah. Kula jenengan di war-war nang ngeten iki najan niate mapleng-apleng kok. Tapi teko kene mergo salah hikmah barokah wong sing wis apik-apik akhirnya kula jenengan padha dipoles Gusti Allah dadi barang sing ana ajine, ana hormate, ana terhormat. Akhirnya kajian mugi Gusti Allah, dilurung Gusti Allah, ditolak ilmi, diarani wong sing nglakoni amal sing paling apik sak bumi. Alhamdulillah kita kang istiqomah apik uripe ya apik sedane sing ben kumpul gawe tiyang apik-apik Allahumma amin. Kita ajinaken terus rumiyin. Allah Ta'ala wa astagfirullah ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qultumus sholata fadhkurullaha qiyaman وقعودا وعلى جنوبكم وإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين
فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat niki nerangake bab salat. Menika nedahaken betapa pentingipun sholat bagi manusia. Sholat niku kanggone manusia duwe agama Islam. Posisine kaya dene atine manusia kanggo awake manusia. Nek atine manusia iku apik, ya kabeh anggota tubuh apik. Sing dihasilno saka perbuatane anggota tubuh ya apik, wong iku nek atine apik, tindak lakune ya sae. Obahe tangan ya sae, ngendikane ya sae, akhlake ya sae, disawang wong ya nyenengake. Ucapan wong iku atine bosok, atine rusak. Fasadal jasad kullu rusak kabeh anggota jasad. Tangane rusak, tangane endake dikurang elek tok anggere atine rusak. Endake util, banting remi, banting balak. Endake nyekel gelas mabuk, endake sing cakno. Atine rusak ya jual jamin nek cawito, ya jual jamin nek caranan iku nek atine pasadal jasa tubuh rusak kabeh anggota tubuh, termasuk efek yang ditimbulkan anggota tubuh ya elek, omongane ya elek. Nah semua pokoknya tidak atine rusak omongane ya rusak, omongane elek, misuan, gibahan, ngrasaninan. Merasani elek kok nang wong. Iku berarti elek. Lah salat niku wong sisine kanggo agama Islam niku kaya dene ati kanggo awak. Wong kanggo salate apik, salate jangkep syarat rukune. Salate netepi syarat rukune ya suci panggonan tempate ya awake. Ya manjing waktune, mongko kabeh agamane dadi apik. Iku cara hadise wis bolak-balik didhawuhna para ustaz akeh wong apal. As-sholatu imaduddin. Salat iku cabake agama. Sapa gurune agama? Aman agama kapote agamatin sapa wae sing jejegake salat. Jadi bahasane ora kok nglakoni, nek nglakoni kan fa'ala. Tapi bahasane nganggo kata bahasa Arab aqoma niku jumenengake ya bisa rukune, ya suci panggonane awake lan sandangane. Ya kabeh cara rukune diganepi. Iku aqoma jumenengake. Jumenengake ya kontinu terus menerus ora umat-umatan. Umat geleme ya sergep-sergep nek pas umat mbere ya lari nek ora umat Islam umat-umatan wong-wong kae
Saiki umat Islam tenan Pak RT. Aja umat-umatan. Kok nek pas dijukoke pas umat ngono kae ya rugi no gambar sipan. Jadi akoma bahasane kan ora fa'al ora nglakoni salat gak arti akoma. Coba sing dijegake salat yo menenge salat ya padha karo yo menengake agama. Saiki dipitani awake dhewe sak dhuwure sak tepak iki. Cara wong sing ngubur agama bae sing njujugno agama iki kanthi delok dhewe. Ora usah butuh rono rene. Kula njenengan iki termasuk jejeg kabudung. Anggur wong jejeg ya agamane nanti sik reya-reya kan salate jejeg. Anggur wis jejeg kontinu syukur ditambah salah sunai agamane wis jejeg mesti kok sing terhindar saka lakon elek. Salat iku dinas anha anil fahsya'i wal munkar saka perkara elek lan perkara mungkar. Anggo salate cek kita salat tapi kok senengane cek banting remi. Kita salat senengane ojek joget sindir, kita salat senengane cek pelikuan. Berarti salate ya salat umat-umatan, ora salat umat Islam. Nah, wong disebut-sebutno. Bener wong rumah dan cukup ya ora krungu. Tapi nek kabeh hancur sing aneh kaprah. Sapa wong lho wong ngedhe langgar. Cengang kok ape tandur ape dipuloso ndut iki kecengang. Angger agamane ketok apik ya salate berarti jejeg. Wa arakaha sing tinggal ora trimo anu ninggal salat ora trimo jaran-jaran. Pakon ada mati maka berarti padha rubuhno agamane dhewe iku salat. Mula Al-Qur'an dijelasno secara gamblang. Salat iku siji-sijine ibadah sing mutlak wajib. Fardune fardu mutlak, ora fardu muqayyad. Mutlak itu dalam kondisi apapun tanpa catatan pokoknya salat itu gak kena ditinggal. Nek muqayyad itu nek kondisi kena ditinggal. Tak terang winane nek poso, nek wonge lara sing ora kena diarep-arepase oleh ora poso. Wong lenang oleh ora poso disauri. Nek zakat nek di bondo wajib, nek ora di bondo ya ora wajib. Haji ya ora wajib nek ora di bondo. Khusus salat nek wong nang omah, ate wong lelungan, nek wong lara, nek wong sehat, nek sibuk, nek ora sibuk wajib salat ora kena ditinggal. Nas Quran ya nas hadis niku nerangaken supaya ana tata carane nek lengan salate kena diringkes rakaat sing batang rakaat dadi rakaat terus kena dijamak itu dikumpulake. Nek ora iso leren carane salat hurmatil waqti apane pesawat. Nek pesawat itu ape ayamu ora iso ora enek pesawat itu ora ana amu yo ngamuk penumpang. Pesawat itu resik polisi blas kae. Ora iso ayamu engko ape kudune wis tafel wong iki nak goleki sing golek dadi recek iki diwamuk ambek pramugari ora oleh kecek nemen gak oleh. Nek toilete pesawat itu nggone resik hati-hati kudu sithik-sithik lek mubani. Ya wong nggone nang langit kono ora enek sumure ora iso ngisi kok entek. Banyune nganggone sekedarnya. Dadi ora iso kudu. Nek wong iso iki wis ora iso kudu. Wong bae sisa sak mlebu restoran lawange kaca sing ripet. Wong nang lawang iso mubang itu lho lawang ndi lho wis nang lawang malah teko pojokan. Aduh kacane nek lawang kaca ripet iku lho kaca sing pintune kaca menuju kamar mandi lewat pintu wis nang pintu kok cek nang ambek bayahe rada ning arep lawang ning gresik ning dalan ning arep lawang cek ubah ngene ndi iki lawange ndi iki malah gitu ambek ubah kono lho untuk kono apa
apa nek pesawat ora iso mundur ora iso. Lah nek ngono ku piye? Carane salah hurmatul waktu. Hurmatul waktu yang mundur ya niat nang ati syarat hurmatul waktu mundur. Bakal Allahu Akbar. Ora kudu madhep kiblat, ora kudu suci, ora kudu gerak supaya gerakane salat, supaya yang bisa Nggih nek darat, nek wis darat tule lagi di kodok. Kaya wong nang rumah sakit, awake bendeng kabeh pirang-pirang ono selang nek dene. Ape wudu ra iso, tayamum ora iso. Carane dipun salat hurmatul waktu. Nek manjing asar sore hurmatul waktu asri. Allah Akbar, Allah Akbar, kalau badannya tinggal sholat menghormati waktu asar, terus Fatihah, ya terus Allah Akbar subhanallah, terus sampai Allah menghamidah, nganggo isyarat sakit, jadi itu namanya salat hurmatul waktu. Enggak dari sektune normal, enggak dijelaskan dengan Allah, enak itu ayatnya. Kalau sektune normal, dikodok, itu caranya. Jadi salat itu ibadah yang paling mutlak ora ditinggal kondisi apa wae, ada kondisi medhos, oleh kondisi tantu, ora repot apa ya roh nek aku repot iki biasane wong makan padha ngono iki saiki. Tak ora kurang mangan, nama pirang-pirang ngono mangan seminggu sawan sik ora bekas kok. Nek kira-kira ora iso mangan, iku mangan saiki wis renek, kerja kira-kira oleh jangan sedina lah nek ibu ning omah dipun nek nang omah oleh jamak tapi ora oleh kosong nek subuh wal subuh wa fil hadari rihajati alasan aku sibuk ndos tak jamak misal 5 waktu tak jamak isya iki kata wong sing gila-gila. Jadi oleh dijamak nek dipot banget oleh omah tapi ora oleh dikosong. Umpamane pas digawe pas sekane kaya magrib. Jangan ibu tenanan. Niku oleh to pas temu ngantene oleh nemu. Mantep oleh salat kalau bar. Mboten niku iso dijamak tapi ora oleh dikosong. Jadi kondisi apapun tetap wajib salat. Nek ora kuat ngajak lunga, ora kuat lunga rebuk, mau miring, rakuat miring, rumah, rakuat isyarat, ya rasa nganggu tangan, nganggu isyarat tetap saya wajib sholat mulai wonge muslim balik akhir wonge Islam wis balik itu tak berarti bulan balik dan itu 15 tahun utawa 15 tahun tapi wis tahu bulanan yang tahu itu utawa yang mana harus tahu ikhtilam di junub itu wis balik nang wis balik wong akale waras nek akale slek ya mboten wajib sholat lan nek slek awit cilik ya hukume kaya anake wong kafir Gusti Allah insyaallah dibono swarga mboten niku kaya anake wong kafir sing mati cilik jadi kaul sing jumhur ulama tetep swarga nek muslim awit cilik wonge buntung nek buntune wis gedhe perkara maku-makuan atau jelas entek-entek oleh bambung oleh juga ngoten iku edane tetep diitung juga tetep diitung rokok lan edane iku maune sak edan wong pinter ibadah sepuh ibadah edane tetep diitung tak nah pun maos yen kok diterangkan oleh Fa'idha qadaytumus sholata fadhkurullaha qiyama Fa'idha qadaytum nalikane wis nekani wis nglakoni sira kabeh dene nganggo fi'il madhi iki berarti menandakan barang wis dilakoni as-sholata ing salat kula tafsire faraqtum minha nek wis sampun salat bal guru mongko eling Gusti sira kabeh mongko dikira sira kabeh Allah Gusti Allah kiaman hale ngadeg
kudan lan hale lungguh wala junubikum lan hale turun miring junubikum ki ngatasé lempeng jadi maksud ya turun miring kula nek tafsire mutaji'in ai fi kulli halin Failat kemaknan sumongko nalikane wis aman wis anteng sapa sira kabeh waqimu monggo padha jumeneng ana sira kabeh as-sholata salat inna sholata satemene salat iku kanat ana salat ana iku ana alal mukminina ing atase wong mukmin kabeh ana iku kitaban den wajibake mau tantur den waktu ayat ini nerangno salat mulai ayat ini nerangno salat khauf niku salat krana wedi utawa salat krana kahanan genting peperangan sing ayat iki bodo saiki insyaallah mboten enten salat khauf karena perang konvensional saiki perangnya wis cuma dua perangnya calon-calon contoh kagungan jadi perang calon-calon dari jarak 1 kilometer zaman biyen itu nek perang itu depan tangan sik panglimane jenderale maju sik tangan jabul-jabule maju sik obat kuwi lagi perang campur nek wis perang ya wis kok kepethuk biasane Nabi tahu betul wong sing tahu perang Badar itu keperluan Nabi tak boleh misi saya namanya gopo ya kak jomben perang nah apa tahu mata ini kue mat Muhammad jadi nek ora perang betul biasane akhirnya sahabat itu mergo nyincin kanjeng Nabi Rasulullah iku sing bakal mati jomben akhirnya jomben perang pun sahabat itu ora sahabat wong kafir itu mati. Jadi perangnya biar itu depan musuh saka ngarep ya gowo pedang umpat balane. Kondisi ngono tepat salat. Lan nek cara fikih salat khauf iku dibagi ana 3 siji musuh saka arah kiblat. Nek musuh saka arah kiblat dan Nabi dadekno jamaah rong baris. Sing rong baris takbire bareng rong baris itu takbire bareng sing sak baris ngarep sujud rukuk mbek Kanjeng Nabi nganti rakaat nek salat rakaat. Nggo terus Kanjeng Nabi pas tahiyat awal pinarak sing gurine narono salat nganti rampung kok akhir terus nggih. Terus sing baris gurine nututi salat rakaat nanti tahiyat awal ngadeke bareng Kanjeng Nabi terus sampai tahiyat akhir salam bareng niku nek musuh saka arah kiblat praktekne salat khauf niku cuma saiki insyaallah boten lah nek musuh saka mburi kiblat jadi cara kene koetan carane salat ya digawe rong baris Kanjeng Nabi ngimami terus oleh rong rakaat Kanjeng Nabi pinarak neng tahiyat awal barisan sing ngarep terus nutupno mufaraqah itu misai sholat jane misai jamaah nutupno dhewe terus berjaga madhetan nggawa senjatane jaga musuh sing cincin barane wong kafir iku mengko nek Muhammad sabarane sholat itu sikat kok kaya dhuwur dilarang dhuwur wahyu carane sholat khauf. Lah nek musuh wis perang campuh manjing salat piye ya kaya salat hormatul waqti mang takbir sak sore takbir maca Fatihah sak sore karo babitno pedang karo nangkis pedang ngoten niku kaya salat hormatul waqti mang. Lah ayat niki nerangno nek wis bar salat iku disunahake zikir Bapak kode itu salat wis rampung iku disunahno zikir carane zikir piye bebas ora ana larangan kudune bareng wong akeh utawa kudu dhewe boten cuma bijaksanane ulama-ulama salah kiai
sepuh niku ngerti wong kene nek pikir dhewe klek sampai sek itu dikir terus dikire dirakit gak dikir bareng Mbak sholat kalau mau istighfar bareng-bareng yang ayat ini nek dikir oleh bersalat ngadeg kuyar-kuyur para subhanallah kuyar-kuyur ada tindak wong senewan ya ben yang penting carane oleh karo ngadeg oleh mlakukan salam cara ngene tapi tidak mati cara ngene cara bareng imami assalamualaikum gimana sekuyur ora mesti tidak ora bener nek Saudi biasa ngono bareng imami salam iki langsung mati brono dilu ngene terus bareng ngadeg kuyur biasa ngoten niku imame ora ono mau pikir kaya wiridan bareng gak enak utawa lungguh bareng lungguh zikir dewi oleh bareng oleh wala junubikum utawa kalau turun basalah terus bu kalau dikir subhanallah nangge ya wah oke mendem basalah langsung bu kalau dikir subhanallah aku dikir padune iki alasanane ngatuk oleh tapi ayatnya jelas yaman wa mudan wa ala junubikum artinya bebas ning kafire fi kulli halin bebas cara piye wae bebas kesunatan nyempurnakake ibadah wajib nganggo zikir zikire piye ya tahlil ya tasbih ya tahmid ya nek sepuro ditahlil ya tasbih lah wong ya sepuh diajarno cara hadis dijak maca bareng subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 sing wis diu Allah saben dina nek langgar niku sing gawe ya wong alim biaya sepuh ya. Lah wong sing kepinteran sing tak upamakno kaya sekolah roe TK kok leren niku mau hati sira enek wong wiridan bar-bar kok padha wiridan di tengah kuwi sesat kuwi takok dalil iki biasane roe TK kok sekolah ngerti dhuwure TK iki enek hadis liyane sing luwih luas. Angger ora enek hadis ning Quran dimanggap sesat di tengah. Ora enek dalile. Bar salat wiridan bareng iku ora enek. Lah nek bar salat terus ngrasani wong enek dalile ora. Iku padha gembrang rasane wong. Bar salat langsung mlebu HP, ora ono hadis ora ono dalile. Ora takok dalil. Oh rek ngajine aplek-aplek iki yo pamer goblok e apa sih takok dalil di wiridan bareng-bareng lha wong sing nglakoni ngodol HP delok HP ora takok dalil terus moro nang jaba masjid jamuan mek kancane gibah ya ora takok dalil karuan dikir iku oleh karo linggih oleh karo bu oleh karo ngadeg yo wae larangan dikir bareng apa kok kudu dikir ngoten niku tandane ora ngaji ya seneng sak-sakno ora ngaji ngajine kok terjemah kok HP dadi rono rene pamer gobloke usih diroi kok tok yaman wa bu'udan wa ala junubikum la dikir niku basa Arab niku antik isone paham ya kudu wong tau ngaji. Ana kalimat pirang-pirang sing maknane nggon siji. Unta, terang bolak-balik unta iki basa Arabe ana atusan. Bair unta, jamal unta, naqah unta, jaz'ah, bintul labun, iqah, wati kowe. Ana atusan. Unta nang Saudi akeh, nek macan, ana nek macan. Kulo tahunan tau macan. Tapi ora nek lah kok bahasane oke. Asadun yo macan. Usama yo singa yo macan. Fahdun yo macan, Namrun yo macan, Haidarun yo macan. Jadi bahasa Arab itu paling kaya budaya katane. Ana kalimat siji maknane loro. Contohnya kaya Qur'un, huruf huruf itu iso bermakna suci, iso bermakna najis regete woke. Iku ana maknane iso bermakna dua berlawanan.
Lah nek zikir iku kalimahe siji bermakna dua karepe padha. Zikir iku eling nganggo pikiran itu jenenge ya zikir, eling nganggo ati itu jenenge ya zikir. Mulane nek bahasa Arab nek kenang-kenangan pengingat itu bahasa Arabnya zikroyah utawa mudzakirah nganggo pengingat. Lah menyebut ngucapno itu ya zikir. Saya menyebut namane sapa yang kurus mau aku zikir nyebut asmane Gusti Allah. Lah zikir sing eling Gusti Allah iku ya zikir lambe, ya zikir eling. Sebab Allah zikir itu iso ngresiki ati, iso ngresiki awak lan batin nek sampe isiko. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasholla. Teman-teman bejo wong sing sregep ngresiki awake, ngresiki jiwa ragane. Kanthi cara piye wa dzakara isma rabbih nyebut eling asmane pangerane fasholla padha gelem salat ku bejo. Wong anggere gelem sing zikir gelem sholat itu berarti ngresiki awake, monggo di nas di Gusti Allah qad aflaha teman-teman bejo. Cuman bajote ayat niku sing rada menggelitik. Bal tusirunal hayatad dunya. Marai rata-rata sing mbok senengi, sing mbok tengeno, sing mbok pilih kuwi perkara dunya tok kuwi lho marai. Iki ayat Quran lho aku ora ngerti. Kok dikira cangkem Mas Yuri. Aku nyerah ayat Quran. Bal tusirunal hayatad dunya balik marai sing mbok senengi sing akeh. Sing mbok utamano dunya tok kuwi apa lek marai ngono. Iki ayat Quran kok delok dhewe aku. Nah, cek trimo cek gak trimo jajal diitung dhewe awake dhewe. Terok sing tinggal omah. Lek ngaku kate kang ngaku terok saya tinggal omah hasibu angkusakum qabla an tuhasabu. Petone awakmu sakwene dipetong sampeyan. Iki diitung dhewe dina suwi nek salah kuwi. Aku ora yakin nek Pak Yai Patane nek masalah tanya 5 menit. Wah tak meniti ora mesti enek. Tak anggap 5 menit ya. Dina suwi lur selawe menit. Selawe menit wis tak anggap selawe menit. Sak salah sunate tak anggap sak jam wis jos kuwi. Nek ora tenang. Ada dina suwi paling jam sing salat paling setengah jam suwe sak jam. Turune nek 10 jam itu berarti sedina sewengi rong telon dhewe. Nek turune kok separuh dina cara uripe awake dhewe iku 7 tahun, iku uripe padha karo 20 tahun umure. Itu ndak aku pirang jam. Nek 10 jam. Nah, sing tapi di rumah akhirat kok dulu. Ya kalau ada. Lalu tuh firman ayat dunia. Wong umure kok mau sudah tahun. Dadak turune setengah tahun dhewe, separuh dhewe. Padha karo umure 30 tahun ya. Wong sing 30 tahun dulu mati cilian utuh. Anggere meneh itu firman ayat dunia. Wong sampai Allahu Akbar. Duh, matur bar sampai Allahumma hamidah nek ngincer sik pirang-pirang baru Allahu Akbar. Engko wae kudune sak magrib kudu sebar kabeh. Nek aturan sampai Allahumma hamidah. Iki diakui cara diakui iki rata-rata iku umat-umatan ngono kuwi. Allahu Akbar. Nek kudu pati pirang-pirang desa wis diteni jane Allah gimana dah setu misalnya bayaran oleh transferan ngono ki ngomong kae saat 5 menit neng lamun 4 menit setengah ngono lah sampe ngapi ane Gusti Allah jadi trimo untuk syarat rukune khusus iku ana batal ora dadi syarat rukun sah ora salat sing penting cara kesah karo lamun wow, bagus, apa ngabuk, untuk uang, jangan main kapian belangkrah, sama Allah,
sudah dus yo ngadekke pakan Allah Akbar wis wae nang TPK kulakan ya nek wite mungkin wong-wong kae mungkin negara kan nek bali lamun kok nek ape salam sik lamun ngantek lali iki untuk pirang kanat ngono lah yang ora datal ora obas sing datal salah sik diterima adine piye Gusti Allah itu murah pokoke sibuk sing penting aja nganti tinggal salat wong sing selalu mikir iku dianggap bejo Gusti Allah bersih atine bersih dohe batine kiaman wa umudan wa ala junubikum ada yang mulai dengan omah lah ya tengok-tengok lah ya dilatih pikir awake dhewe ya bojone wong itu barang kuwi nek omah mulai terus iris-iris logo terus mulai berambang itu enggak sunyi iki sampe cerewet senengane kelabian duwe kelabiannya pamer-pamer gibah halo karo ulek logo sallallahu alaihi Muhammad astagfirullahaladzim mereka yang rasanya itu bojone terus mangan seger orang karo mulek karo isi iya adalah uang ini cerepet kaya gawe pamane ngono malah dilongi dosane ya dirasani kamu cerepet hampir metu ulangi kerupianan berang silean yang dulu kayak dulu kuwi kalau udah iki jajal mawon ate maca astagfirullahaladzim kaya untuk ganjaran jadi kiamat wa umudan nggih ya dilatih kon pikir wa ala junubikum karo bubukan ya tipi ndek sing lanang aku dene pasar pedhok sampeyan cuma kemi cerewet ra kaprah nek blengeran kaya sring til kaya util lanang pemain ra kaprah ini iya ta ngono sing lanang tenan kuwi karo ala junubikum karo bubukan dilatih dikir astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim Allah boten lah nek wis aman wis anteng faedah jamanan itu kondisi wis nyantai wis nang omah wis leha-leha wis ora sibuk nemen kon jeneng salat kanthi sempurna faqimus shalah jejegna salat kanthi sempurna kanthi tepat syarat rukune ya tepat wakune mergo innas sholata kanat lil mukminina kitaban mauquta salat kuwi kang wong mukmin diwajibno lan dipesti wektune diwajibake lan dipesti wektune tegese piye ora oleh salat nek ora pas wektune dhuwur umpamane jam 10 kok dhuwur ora oleh ora sah yo ora oleh ora pas wektune subuh umpamane jam 7 kok subuh yo ora sah ora oleh kejaba nek kodho nek bendina rek bendina cek mending cek dikodhok kodhoke engko kodhoke dirangkep sok mben ae jadi nek kondisi wis normal harus melakukan sholat kelakuan sempurna mergo sholat itu ditentukan waktune ya diwajibake artinya ditentukan waktune kuwi nek ora pas waktune ora oleh lakoni sholat maksudnya enten sing kleru kompo ngeten iki jadi ora oleh sholat nek pas waktune lah nek sholat sunah yo bebas sholat sunah mutlak niku ora ono larangan waktu sholat sunah kan lain ala sawaya sunah mutlak gampang nek cara kiai kalau mlaku sholat sunah mutlak yo sah ya ono syarat hukum sing ngel kalau mlaku sholat sunah kan lain ala Fatihah terus mlaku nek jelek wong sawise sakecap terus nek oleh kesunatan jadi sholat sunah mutlak. Lah nek kondisi normal ning omah kate alasan apa wae kudu disempurnakne salate ora oleh dijamak ora oleh diringkas alasan udan enten terus enek sebagian ulama sing olehno wah gua kejamak di Bangladesh enek beruntukan yang ada dok buka jamaah aja nek jan pol dan terus
sebagian ulama yang semuanya oleh dijamak aku oleh di kosor niku nek nggo kowe enek ajak enek kondisi yang memaksa kondisi normal itu maknan tumfati musola bahasanya yang anda yang hadis fa'aki musola ora fa'alus sholat ora lakono kerjakan sholat boten tapi tegakkan jumenengno sholat mergo kita dan mengkuta lah nek pot sholat mergo udur pripun nek udure wong wedok nifas utawa wae sholat boten wajib diqadha sing wajib diqadha posone lah ngeten iki enten sing nerjemah hadis yang sepotong wonten hadis wa nu'maru biqadha shaumi wala nu'maru biqadha sholati kula diperintah nyari poso boten diperintah nyari sholat rumasane wong sing kok mundur secara umum niku ya ora diperintah nyari sholat nyari sholat boten wonten hadis niku ora lengkap hadis itu asline hadis Zaidah Fatimah ketika kunna nahidu fi ahdi Rasulillah aku tahu kayak di zaman Rasulullah terus wanuk maru biqadha isom kula diperintah ngodok poso lan maru biqadha sholat ora diperintah ngodok sholat niku karo tiyang setri sing udure sholat mergo haid utawa nifas boten diperintah ngodok sholate lah nek pote sholat mergo lelungan ora iso mandeg sholat kumatul pasti tetep kudu dipondok kudu sholate cek lanang cek wedok inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta dilajengaken wala tainu lan aja padha rasa asor ngrasa apes sira kabeh bebedewa ilmu inggal merangi wong kafir merangi kaum intaku lamun ana sapa sira kabeh ana iku tak lamuna padha rasa lara sira kabeh dadi dititeni tak lamuna ambek tak lamuna niku maknane aduh banget tapi ngeten iki suara speaker niku rata-rata digawe padha tak lamuna ambek tak lamuna ae dadi hamzah kabeh suara speaker ora dadi nek tak lamuna iku rasa lara banget luar dadi saka alamun kuwi lara nek alima kuwi larani lara banget nek alima iku weruh aduh banget baik namun rasa temen kaum iku ya lamuna ya padha ngrasakno lara sapa kaum kama kaya barang gak lamuna kanggo lara sapa sira kabeh nek bitone wala jumlah lan padha arep sira kabeh minawa sawang Gusti Allah mae barang-barang layar dunia kang ora padha arep sapa kaum bahkan wis ana sapa Gusti Allah ana iku aliman datang dalene ya bisa manain dalene iki maha pirsa hakiman kang wicaksana ayat iki asline merintah nek kanjeng Nabi sahabate nalika konteks perang biyen cuman yo berlaku selamanya mergo ayat Quran itu berlaku nanti ila yaumil kiamah ngereh-reh nyemangati nek Nabi lan para umate aja sira cilik ati aja merasa lemah aja merasa malah semangat dalam menghadapi kekejaman wong kafir utawa ing dalam ngadepi musuh-musuh Islam aja merasa awak-awak aja merasa wegah nek wong kafir nek siram kabeh ngadepi wong kafir iki merasa lara terluka ana sing kepaten dulure padha wae wong
kafir juga musuhmu juga merasa lara, ya merasa sedih, ya merasa bingung, kaya sing mbok rasakno. Tapi bedane dibalik laramu. Dibalik laramu kuwi arep karo sapa Gusti Allah barang sing berharga ya kuwi sumber balasan ning akhirat. Sing ora siap wong kafir, mana ya wong kafir ora apa-apa balasan. Orang duwe harapan di hari belakangnya. Jadi dari terangno ning konteks saiki reh-reh awake dhewe kula jenengan. Dalam negakno agamane Gusti Allah berjuang jihad dari Rasulullah di mana perang jihad di mana berjuang luhur agamane Gusti Allah. Tentu akeh peperangan, akeh tantangan, akeh wong sing sering, akeh wong sing gedhe, akeh wong sing mensipir iki panggonane niku jenengan sing kok kebak dosa lan kesalahan kanjeng Nabi wae sing sempurna tanpa celok sing ora duwe dosa jaga saka dosa ora trimo dipandu ora trimo dipisoi ora trimo dianggap majnun malah dia asetone malah sholat nang Ka'bah iku dimurugi letok. Lah nek sakniki kula njenengan warane berjuang luhur agama Gusti Allah. Paling-paling enek wong ngrasane elek ngono tok ae. Ngono ora depan. Paling-paling enek wong sing gak mendukung ngoten tok. Lah ngono iku wala niku jenjajane kula jenengan nek niat berjuang iku terus merasa lemah atine. Wong sing gedhe iki ora atine kaya kula jenengan ora atine. Ya lamun mata alamu wong iki padha lara atine. Wah, senenane kaya sisi tak alane kaya apa kok nekat terus saya malah sekepira kaprah jangkrik tenan. Gregeten. Umpamanya orang palangi tentang perjuangan agama berupa gawe gerakan jamaah apa apa gawe sarana sida apa ana kok palang terus upamane. Ngoten niku la kayu aja dadekne kula jenengan lemah semangat, ringkih semangate. Meskipun kula jenengan ya sing wong ya rasa lara watak lamun mesti lara atine ya kadang kala sing wong dikoyo iki itu dicibit ku ya. Tapi mereka yang memusuhi fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wong sing musuh iki ya rasa lara, ya mangkel kaya sing mbok mangkeli ning bedane. Kowe kan berjuang karena Allah, tarjuna minallah, arep ridho rahmat saka Allah, malah wong kuwi ora duwe arep saka Gusti Allah. Wong yang sini ben mangkel gedhe kasut lan liyane isine loro tok ora arep ridho Gusti Allah. Beda ambek perjuangan sing karena Allah, tarjuna minallah malah Gusti Allah Maha Pirsa, Maha Wicaksana. Gusti Allah pirsa wong sing reka daya kula jenengan iku nek apik lakoni apik sing metenah sing alangi sing wis pokoke ngreka daya iku Gusti Allah pirsa. Ora usah cilik aten, ora usah terus patah semangat, yakin la yuzal syak qaidah usule ngoten. Keyakinan sing kuat iku ora iso dituturno nganggo keraguan. Lho prinsipe wong sing kuat prinsip keyakinanku nggak bisa diruntuhkan oleh beribu tantangan dan halangan. Keyakinanku ora iso dihancurkan oleh cibiran, cemoohan, paidon lan liyane. Ngoten niku nek wong yakin tenanan. Lho Gusti Allah sing Maha Pirsa lan Maha Wicaksana. Paidone wong iku bakal bali ning awake dhewe. Cemoohane wong bakal diunduh dhewe. Ngoten mawon. Gusti Allah kuwi wicaksana. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq. Inna satamana ingsun Allah. Iku anzalna wis nurunake sapa ingsun Allah. Ilaika maring sira Muhammad al-kitaba ing al-Qur'an, kitab Al-Qur'an. Bil haqqi kelawan hak kelawan sak bener-benere. Kanggo apa cahku masuk supaya ngukumi supaya ngatur sira kabeh Muhammad Baina nasi dalam antaranya manusia Bima kelawan ilmu kelawan barang
maro kang wis meruhake kae sira Muhammad Allah sapa Gusti Allah wala takun ana sapa sira ana ikul khaini namare kang khianat kabeh iku khosiman wong kang belani wastaghfir lan jalu ngapura sira Muhammad Allah Gusti Allah Inna Allah satamani Gusti Allah itu kana wasana ya Allah ana iku ghafura kang sugih kang akeh pangapurane rahiman tur kang akeh welas kasihe ayat iki sebab turune tenan wong jenenge domroh dot memroh tak bundel domroh niku wong Ansor tapi wonge lain wonge munafik nyolong baju besi baju dirok ya ini caranya orang dina baju perisai baju besi terus didekek nang gone wong Yahudi lah bareng konangan dhek sumpah aku ora nyolong kok sing nyolong wong kae cara kene aku nyolong barang terus tak uncalno nang gone wajib umpama contone ngono konangan aku terus sumpah lho nyatane barangnya ditemono ning kono aku sumpah aku ora nglakoni terus diadukan ning Kanjeng Nabi domro aku ya sumpah demi Allah aku ora sumpah ora nyolong aku sing nyolong iku lho wajib lho lah baju dirak mau bungkusane niku maune nang omahe wong anu mau diadahi kantong glepung akhire ana dikote glepung sing kuwi terus muni iku wau ada glepung mesti bungkus nang sak glepung terus sakene cara kene mesti ana dipetik sapa sing gawa aku nangan akhire konangan tapi sing gawa mencak-mencak ora ngaku nek nyolong akhire mlayu nang intine pas disidang Kanjeng Nabi memang benerno secara bukti kan baju curian baju perisai ini mau ditemono nang omahe wong Yahudi mau kayak aku non muslim aku terus kudu nyolong buktine barangnya nang ngono aku ora nyolong tenan kok tipi-tipi kok lha ngeten iki kadhe kula enten kan iki terjadi kasus kadhe kula tipi barang colongan akhirnya setelah terbuka dianggap penadah utawa ana wong kon barang colongan setelah ngerti di kasusno wonge dianggap penadah mbok ngaku ora roh lah cara polisi kan tetep dihukum saniki dianggap penadah kecuali bayar semene ngono iku penegak hukum saniki biasanya beda sama terus dari sebab kemudian ayat niki wala takun khainina khosima ojo pisan-pisan mergo kuwi bayamu utawa sedulurmu utawa anakmu nek perlu wong khianat kok benerno aja nanti dadi hukum kadhe kala iki kancaku kok tulung ya Pak aja hukum iki dulurku Pak tulung ya aja lebokno iki sik keluargaku Pak ngoten niku saiki ya umum ngoten niku terus dinas yen aja pisan-pisan nek wong sing teng negara seneng blojok lambene seneng khianat iku mbok belani khosiman iki cara makna asline para padu belani madoni belani kasuse jadi aku sekali-kali kayak dulur, kayak keluarga, kayak anak untuk belani buat cari kebenarannya jadi tukang pengacara itu boleh perkara aja salah kebenaran dalam wani bayar ya bener buat untung buat HP yang wani bayar ya HP mulai saiki terus didhawuhi wastaghfirillah Gusti Nabi kan mate tentunya perintah sing sasaran fi'ile ning Kanjeng Nabi niku kanggo mate kaya masih bae kamayitun wa amal masih ngoten niku perintah kalimahe kanggo Kanjeng Nabi tapi kanggo mate kabeh
Nek kita membela wong sing ora bener, wong sing ahli khianat, dadi nang Quran lafate begitu jelas kok ini ahli khianat, ahli ngapusi, ahli gawe-gawe, itu cuma belani mengambil bener oleh apa. Nek terjadi ngono piye ya istighfar nek Gusti Allah jalur ngapura jadi bulan baleni. Inna Allaha sakana ghafurur rahim. Gusti Allah itu sugih pengapura, sugih kasih sayang. Agar tobat jalur ngapura sing tenanan, ora ngiwi-ngiwi ya di ngapura. Dene jalur ngapura nang lampi al-mustaghfiru bil lisani. Ambilnya mengastaghfirullahaladzim tapi al-musiru alal ma'asi belato terus kawan maksiat kalau mutaji di lebih jadi kami di pengerane boleh kira-kira manfaat istilah surah al-fatihah A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله ما شاء الله لا يسبق إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسبق السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة من الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أمرنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة ودعوناك كما أمرتنا فتكشف لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا قدير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا علي يا رؤوف يا ودود ذو العرش المجيد الفعال لما يريد هذا حال من يقومك يا رب أشهد أن لا إله إلا أنت يا الله اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا وفي مكاننا هذا وفي بيتنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا ذنبا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضارا إلا هديته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة هي لك ريد من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مهديا ظاهرا الدنيا والآخرة واجعل حاكما في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.